ال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين اصرفنا عنهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المؤلف الشريف رحيم الله ونفعنا بهما وبألومهما ما في الدارين أمين بسم الله الرحمن الرحيم وروينا في صحيح البخاري ومسلمين Ngeriwayat no sopo sohi hayil bukhari ing dalam kitab soheh Luru al bukhari wa muslim An Jabir bin Samurah sangka Jabir bin Samurah kolang ngendika sapa Jabir bin Samurah Syaka wadul sopo ahlul Kufati ahli Kufah ahli negara Kufah Sa'ad Sa bin Abi Waqqas ing Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas niku cara ini, ini dadi gubernur, eh, Dari dadi penguasa teng ini Kufah. Nah, khalifah waktu niku Umar Ibnul Khattab lah ahli kufan ini wadul madulake saat bin Abi Wakos ila Umaro marang Sayyidina Umar radhiyallahu anhu hukum-hukum atau hakik bendu sebab Allah anhu saking Umar. Nah, kalau ingin nanti di sini kalau terangkan saat bin, bin Abi Sabtu bin Abi, Abi Wakos ini termasuk salah si jenis sepuluh sahabat sing dibebungah kanjeng Nabi Swargo nih. Fa'azalahu mongkonuli nyopot Sopo Umar Hu ing Sa'du sa benu Abi wakos Was tak malalan gawe amil Gawe amil itu gak gawe Nopun amil ini penguasa lain Ngangkat penguasa lain was tak malalan Was tak malalan gawe amil Sopo Umar gawe penguasa sopo Umar, pengangkat amil sopo Umar, alaihim ingatasi ahlu kufah. wadakarolanutur sopo Jabir bin Samuroh al hadis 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 itu terus terus dicendek nggak diringkes. Ila angko latu mukomarang yang tongucap sopo Jabir titik alih hadis itu, oo, oo, terus atas eh, Jabir bin Samurah itu ngucap nge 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 ngeten. Arsala utusan ma'ahu sartane Sa'du bin Abi Waqqas. Sopo Umaru Sayyidina Umar. Rijalan ing piro-piro piro wong lanang. Aura julan utawa wong lanang siji. Iki rawine mamang. Lah wong lanang siji niki miturut Syekh Zakaria al ansor ini jenenge Muhammad bin Maslamah. Eh, Muhammad bin Maslamah. Utusan ilal kufati marang negara kufah. Nah akhirnya, akhirnya ngeten Arsalam au Umar. Akhirnya Sayyidina Umar itu ngutus Sa'ad bin Abi Waqqas. Eh, bareng-bareng saat Sayyidina Umar ngutus piro pira wong lanang atau wong lanang setunggal, bareng kali Sa'adu binu Abi Waqqas untuk menyelidiki, maksudnya itu, untuk menyelidiki untuk napa? Eee, apa yang terjadi. Ini apa sih, ini apa kok sampai wong ahli kufa ini madulna saat bin Abi Waqqas nah, supaya dicopot terus diganti Amilia Yasalu halitaqon sapa rajul anhu saking perkarane Sa'd no, no. bin Abi Waqqas terus ditakok-takokno ngoten ditakok-takokno Abi Waqqas niku lho ternyata kok jawab apik Oh, Sa'du sa bin Abus niku sae, kok takon kono sae, sae kepemimpinane sae lho ngoten. Falam yadda mongko tinggal soporajul rajul masjidan ing masjid illa saala kejo takon sapa rajulan anhu saking perkarane Sa'du sa bin Abi Waqqas. Akhirnya, dari kemas mas dari masjid ke masjid, ah jamaah ana Dasbunti, kepemimpinan Sa'ad bin Abi Waqqas. Kau namanya ketemu Dasbunti, Dasbunti. Ini ku nguatan maksudnya ini. Sake di mengertasi ke? Oke, men. Wayus nunalan podo ngalem sopo ahlul masjid. Wayus nunalan podo wayus, wayus nunan lah was. Wayus lunang ini badal bayus nu nae badal bayus nu ngalem sapa ahlul masjid ing sakdipun abi wakos makrufan ing bagus kabeh ditakoni kok, kok ngelem api haddza khola rajulan rajulan iki ora gampangane ngoten spionase da mata-mata napa sing niki lho sing nyelidiki penyelidik penyelidiki niku intel lha ngoten hatta taqola sing go melbu sapa rawulan masjidan ing masjid Muhammad bin Maslamah niku Libani Absin kedue Bani Absin masjid sing weke Bani Absin niku waqoma monggo nuli ngadek sapa rawulan wong lanang minhum saking Bani Absin Yuqalu kang dikatakan lahu marang rajulun Yuqalu kang dikatakan lahu marang rajulun sapa Usamah bin Aran Usamah bin Qatadah Lah Usamah bin Qatadah iki sing sing gawe goro-goro niku ngoten kena kang dikunyai sopo Usamah bin Qatadah Abasa data ing Abu Sakdah Nah niki sing napa namine gaikorokoro sing yang provokator. Ya. Faqala mongkon ucap sapa Usamah Ibnu Qatadah. Kenging jenengane rujukna mriki kenging. Jeneng rujukna rajulun hmm. niki kenging. Sik gak podo ya. Nah, rajulun Usamah niku rajulun minhum yuqalu Usamah niku. Dirujukna Abu Sa'd datang nggih kenging mawon, padha wonge. Fakola mongkon li ngucap sopo rojulun minhum Uta usamah ibnu kota Amma Amma idhna syaitana Anapun nalikani takon sopo siro na'ing kita Loh ini gitu Gawe berita elek, gawe goro-goro elek Nah terus Intel wau Begitu melbunok masjid Bani Absin ini Nah tak masalah Sa'd bin Abi Waqqas niku dadanane siji wong lanang rupane Usamah bin Qatadah niku ngadeg ngomong Amma idzaa asy anapun nalikani takon sapa sira nang ing kita mongko sak dene bin Abi Waqqas iku la yasiru ora lumaku bisariyati kelawan bolo perang. Nah, itu harus kak tahu, nang nyunguk prajurite. Kak tahu ngrewangi prajurite, melu perang apa pilih. Artinya, layasiru bisariyat ini bisa jadi diartikan licik. Nah, saat bin Abi Wabos ini kulicik. Walayak simulan orang bagi sopo Sa'd bin Abi Waqqas Bisawi yati kelawan podo nah. Alah Sa'd bin Abi Waqqas ini Rakus di PDW Walayak dilulan orang adil Sopo Sa'd bin Abi Waqqas fil dalam putusan. Lah nek ana masalah putus ora taun putusan sing adil bijaksana iku ora tau. Lah niku ngoten niku. Dadi dielek-elekno karo Usamah bin Qatadah niki. Allah ngucap sapa sadun sapa sadun, Sadunnu Abi Waqqas niki ngoten, ngucape ngoten. Ama wallahi la'ad wanna bisalasin ama iling-iling perhatian perhatian yo perhatian iling-iling wallahi demi Allah la'ad wanna yekti ne ndongaake temen soko ingsun ndongakno elek dateng Rajulun yukalu minhum Rajulun minhum yukalu lahu Usamah bin kota dani Bisalah Sengklawan dungo telu Bisalah sengklawan Dungo telu Nah, ningali ini ngali Bisalah sini Ini bukan ngelewati Ngani ngoyo Usamah bin kota Usamah bin kota dani Usamah ngarani sak dubnu abi wakos niku tigang perkara. Nggih to Untuk membalas doa jelek niku tiga, boten melewati dari boten melewati dari tiga. Lah kados teng dhuwur kala wingi niku lopo namine, oleh ndungakno elek niku nggih. Eh lopo namine bihasabi ma bihi. Lawan milang-milang ngani ngoyoe ngani ngoyoe telu ya Ngo uh. dungane ngani ngoyoe loro ya dungane elek mek luru ngoten maksudene niku Allahumma do Allah ing ana sapa abduka kawula rupane usamah bin qatadah Hada ya iki. Rajul, rajulun windhum kenging. Hada ya iki Usamah bin Qatadah. Ana iku kadziban wong kang goro. Nek pancene hambah panjengan Gusti rupane Usamah bin Qatadah iku wong sing goro. Omang adeg sapa? Usamah bin kota Ria'an krono pamer Wa sum'atan lan krono amrih masyhur Sum'ah kepingin terkenal Golek supaya dirungu Amrih masyhur Sum'ataniku golek terkenal Ingin Komane deksa para julun minum Uta Usamah bin Qatadah. Riaan krana pamer wa lan amrih masyhur utawa dirungmu Kepingin terkenal. Nggih. Faatil mongkon dawaake sapa tuan? Umuruhu ing umure Usamah bin Qatadah. Waatil ni ku tunggu sing pertama jenengan dawak no umuri waatilan lan dawak fakrohu ing fakire Usamah bin Kotada dawa umuri fakir ya sebetulnya enak itu. sebetulnya enak sebetulnya Wa arridhu lan mento ake hu ing usamah bin qatadah lil fitani marang piro pira fitnah arit niku aroda niku mentokake wong biyen memperlihatkan kenging menyodorkan iki kenging menyodorkan menyodorkan memperlihatkan ngadon. Wa aridhul ar lan memperlihatkan mentoake sapa tuwanhu ing Usamah bin Qatadah lil fitani marang pira-pira fitnah. Terusine dungane Sa'id bin Abi Waqqas niku nek ni pancene hamba panjenengan Gusti rupane Usamah niku wong sing goro ngadegke niku polahe. amar ngadheki polehe kepingin terkenal faatil umurahu Nih. nah terus napa namine riaan niku ailyarun nas wa yasma'u bihi nah, supaya wong ningali supaya wong padha krungu banjur masyhur nggih liyakunalahu bi supaya duwe sesebutan. dani kanak-kanak lawan tiang ni ku tiang ya, lawan tersingkotan ni ku ya ya, kadang ya lagu ya di enak-enak no, supaya kupingin terkenal rawatan na, hehehe ngomong ya di enak-enak no, kebawah kupingin terkenal supaya wong poda waro, lo ni ku nopo sumatan, supaya wong poda ngerungu nah apa fa'atil umurohu nah ini kita ngebeni nopo Sarahet pun ditrangkan ai bi ila ardzil umur. Gambarane nggih. Usamah bin Qatadah niki tumeka marang ardzil umur. Nang gone asor asor-asore umur. Asor asor-asore umur nggih. Ya wis tuwa rentan tuwa rentan nggih. wa yanqisu fil khalqi nikmatan la nikmatan kebalik nok gone kedadeane rupa siksa walan nikmatan ora kenikmatan boten nggih wa fi riwayatin wa fi riyati saifin baqtu wa atil umurahu wa aksaru iyalihi nggih uh, kathah napa namine uh, keluargae Anahu amia Ini ku wuto Betul tinggal meripati mpunan Wajtama'a indahu asrubanatin, Kumpul Tenggene sandinge Usamah bin kota dani ku Sepuluh anak wadun Jadi ngramut anak wadun sepuluh Wadun Wadun oh. Lah Wa'atil fakrohu Nah niki Dawakno umure Eh, tidak waktu untuk berpikir, tidak waktu untuk Nah, wa aridhu lil fitan itu, Ay ija'alhu irdotan lahal. Lalu, Ini akan menjelaskan kepadamu, Tuhan ini harus mengatakan, Rambutnya, alisnya harus mengatakan, Beri ini untuk pemeriksaan. Lalu, Lalu, berpikir, Kau ini harus berpikir. Nah, sopoe iku nek pinggir jalan, nek tengah dalan iku ana wong wadon mesti dijiwiti -um ana wong wadon dijiwiti lan -um niku wa lil fitan -um niku nah teng pun sang ten sarahi pun dipun jelasaken wa inna -um ma saghalisdin ayyat wa ala usama ma anna muslimun li annahu dzalamahu bil iftira'i alaihi Dadi saat diperbolehkan wa inna masa gono okay, wenang li boleh bagi saat mendoakan jelek Usamah Usamah bin Qaddah Ma'a annahu muslimun bersamaan dengan itu Usamah adalah orang Islam kok oleh lho merga Qatadah napa Usamah bin Qatadah niku nganingaya dhateng saat bin Abi Wakos bil iftirai dengan laporan jahat nah e, dengan iftirai gawe-gawe dengan laporan yang palsu dengan laporan yang bohong nah rupane niku wau napa namine la layak simu bisawiya layak dilubil kodia padahal nopo kenyataan saat bin Abi Wakos betul kados ngotan pun bon, gak sak sakit dipahami ini nggih pun bon. wal hikmatu fi tidak watihi asalas lah hikmah ini nopo tunggu telu niki anna usama nafa anhu al fadl ila asalasah as ngeten Usamah bin Kotada niku menafikan dateng saat bin Abi Wakos tiga keutamaan Eh, dates Usamah bin Kotada niku menafikan meniadakan terhadap saat bin Abi Wakos tiga keutamaan Nopo niku boten ngerewangi tentara layasi rubisaria layak simu bisawiyah layak dilubil kodiyah ini pula menafikan loh cara ini menafikan meniadakan tiga keutamaan padahal nobo saat bin Abi Wakos itu nggih ngrewangi napa prajurit ngrewangi perang bagi adil Nih gawe putusan, ya putusan sing, boh, adil. Langgat lagi, bagi nih kelawan podo gawe putusan gih adil. Tapi ini oleh Usama bin Kotada dinafikan, ditiadakan. Mana lagi? Berarti ngomongnya kan ngomong go, goro ngomong palsu. Mana pun gih, Alat ihya usulul fadl yang mana tiga-tiganya itu pokok dari keutamaan sebagai seorang pemimpin. Ini kelebihan seorang pemimpin tiga ini ya harus sebenarnya harus dipegang. Di kontrol prajurit, langgo tenang ye. membagi dengan cara sama ye, gaji ini menggaji yo gaji sing podo ya, oleh wonimah yo dibagi kelawan podo Ya dilu bil menawi mutusi hukum adil nah ini tiga-tiganya itu kan keutamaan nah ini dinafikan oleh Usama bin Otada oh, lajeng nah, nopo nam nopo mawon tiga niku asyaja'ah kendel eh. Okay. yasiru bisariyah niku jengi kendel hiya kamalul al Godobiah, kesempurnaan kekuatan sing sing bongso emosi. Lo po Kandel teges sang ngoten. Kendel-kendele lo po. Teges. Lah, lak ngoten ta nggih. Tapi ini ditiadakan oleh sinten Usama bin Qatada. Lajeng haitsu qala la yasiru bisariyah. Lo ditiadakan dengan ah gak tahu kontrol prajurit, yo ya. gak tahu melu nang gone, gak tegas nang prajurit, pun. Ya. Yang kedua wal ifah kumarekso. Wai alati wiyah. Yang mana ifah itu adalah kesempurnaan kekuatan sing bongso kesenengan. Artinya opo nggih Sa'di, Abi Wakos niku untuk menekan lho apa sangat sempurna, sangat kuat sekali. Mboten tiang rakus lah, mboten. Tapi diarani kali Usamah bin Zaid iki, eh Usamah bin Qatadah niki lho apa namine Layyatsimubis Sawiyah. Nggih, saged dipahami kanten nggih. Padahal sakdun Abi Wakos niku tiyang sing sempurna kekuatan kesenengane, kekuatan kesenengane sempurna kekuatan kesenengane lu, sangat nopo, sangat kuat sekali, sangat sempurna sekali nggih. Dadi rakus lah, mboten rakus. Diarani rakus. Lho cara gampangane ngoten. Dadi wau niku mboten tegas, mboten kendel diarani lici, lho ngoten. Niki bot namine, uh, rakus diarani ra, rakus. Ngaten. Pun sing nomor 3 nggih. Nah. Wal hikmatu bijaksana. Allati hiya kamalul quwah al aqliyah. Yang mana bijaksana itu sempurnanya kekuatan sing bangsa akal. Lho. Sing arane napa namine? Us apa namine? Sa'du bin Abi Waqqas niku wong sing cerdas kok diarani ya boh layak dilubil kok dia buatin bijaksana nih lo Lah nggak tenang wadah padahal kekuatan sempurna kekuatan sing bongsong akal nih ada di dalam loh boh saat ibnu abi wakos lu kok diarani lo boh layak dilubil kok dia nggak nah, nggak tenang dinafikan nih Nah, lajeng terus Sa'ad bin Abi Waqqas niki donga telu yang bandingi lo tiga tigone lho apa olehe ngaranane usama bin Qatadah niku apa niku? Nggih. Ah, wassalasu tata'allaku bin nafsi. Nggih. Donga tigo niki Pertama, hubungan kali awak Wa'adil umurohu. Sing kedua, wa'adil fakrohu. Hubungan dengan harta benda. Loh. Ini kewala sing harap lah. Ini kewawian. Oke. Diara ini licik. Loh. Padahal kendel. Ini kela hubungannya kali ini apa. Awak. Gitu. Oke. Lajeng. Layak simu bisawiyah. Rakus. Berarti kan hubungannya kali napa? Harta benda. Lho, nggih. Lah, iku adil wa Lajeng wa'ridhu wa lil fitan. Hubungane kali agama. Nggih. Apa niku wau? Wala ya'dilu bil wadiah. Menawi ngukumi boten dengan hukum yang Adil. Ini kulak hubungannya kali. Kenapa? Aku mau. Loh. Tengok-tengok ini. pun cocok ini. Membandingi. Tengok-tengok. Wa atil umurahu hubungannya kali. Diharani kendel. Tengok-tengok. Wa atil fakrohu hubungannya kali. diarani rakus. Tengok-tengok. Tomak. Oke. Wa aridhu lil fitan. Hubungannya diharani. tengok til nok putusan lo ini kan niku penjelasannya bah syarh nih ngoten. Ngoten ya nah terus fakobala sa'dun bisa lasin mislah lah saat bandingi tungo telu niki kelawan nopo tuduhan tiga niki Wabimaya. ya nopo namini fada'a alaihi bimaya ta'alaku bin nafsi wahuwa tulul umur bima ya ta'alaku bilmal wa huwa al-fakir bima ya ta'alaku bidin wa huwa al-wuku fil fitan loh ngerti nge telu-telu nih oh, oh. <coughs> nah terus menganalisa ini kini ku ulama nggak ngerti nih oke terus apa nge pinter nge sing analisa nih. <coughs> jadi telu niki Ana apa? gawe-gawe telu, goro telu niki. Tuduhan palsu tiga niki. Ah, didungakno elek kalih sinten? Kalih Abi Waqos niki padha. Mboten. Ya. Sing hubungane kalih awak, nggih. Diarani licik, padahal nginopo? Kendel, lak ngoten umure. Lho lak ngoten, lak terus diarani mboten nek bagi mboten saged padha diarani rakus. Nah, ini kan hubungannya kali napa? No harta benda. Lha la nang niki. Lha lajeng diarani mboten adil ing dalam putusan. Niki kan hubungane kali <coughs> agama modern. Pun fakana mongko ana sapa Usamah bin Qatadah. Ba'dzalika ing dalam sakuse mengkono-mengkono dakwatu sakdin e bak dakwati sakdin sak bak dali dungane iku ngucap sopo usamah bin qatadah syaikhun maftunun utawi ingsun iku syaikhun wong tuwa maftunun kang difitnah nah, la nek menawi tengene riwayati ibnu uyainah Nggih, idza qila lahu kaifa anta. Nah, begitu sak badane apa didungakno napa sak abi wakos niku uh, anggere ana wong takon, "Kae keadaan kaadaan sampean?" Niku dijawabe ana syaikhul maftulun. Ula niki wong tuwa sing difitnah niki. Nggih, Saat bin abi wakos niku. Jadi kenapa ya? Ini cara orang Jawa kenapa jadi ini? Kualat tahu ya, di tengah ini. Kenapa mandi di tengah ini saat bin Nabi wakil. Jadi nah, yakulu ngucap sopo Usamah, kenapa namanya? Sa'a namanya Usamah bin Qadadah. Titik kali. Shaykhun Maftunun. Ay ana Shaykhun Maftunun. Nah, ini Shaykhun Maftunun itu Tunggu wa'adil umurah ini. Nih, asobat ni mekenani ni ing-ingsun opo dakwatu sakdin dunga saat ya ini mergo dunga saat ini aku koyongin ini kolang dikosopo abdul maliki abdul malik ibnu umairin arrawi kang dadi rawi, itu kang riwayat yang hadis anjabir bin samurah sangko jabir bin samurah <tuh> Fa'ana mongkak utawi ing iku ro'aituhu, iku ningali sopo ing sunhu ing usamah bin kotadah, bakdu ing dalem sa'use dakwatu sakdin, aibak dadakwati sakdin, kotsakoto, hale temen-temen ngelembreh, opo haji bahu alis lorone usamah bin kotadah, ala ainaihi ing atas meripat lorone, Usamah bin Qatadah jarine Abdul Malik bin Umar sing riwayatno hadis niki saka Jabir bin Samurah aku weruh Usamah bin Qatadah iku sampe jenenge napa rambut ali sing mlebreh nutupi mripat loro. Saking napa? Tuwone. Maten. Min kibari krono arahe bangete tuwa. minimal kibari krana arahe banget itu tuwa oh. wa inna hulan sa usamah bin qatadah iku la taaradu ngaru biru ngertos ngaru biru no? ngertos basa ngaru biru Ganggu. menggoda wa inna hulan sa eh, usamah bin qatadah iku la taaradu ngaru biru ganggu Sopo Usamah bin Qatadah lil Jawari marang piro pira wadon enom pituruki ing dalem pira dalan lha ning no, ngone pinggir-pinggir dalan ngoten no, niku ya ana wadon nama niku digodha dijiwiti wadon <tod RPG> mizuhunna mongkon jiwiti eh, jiwiti sapa so, Usamah bin Qatadah guna ing Jawari Nah kanjeng Nabi niku ku Napa namini ngendika akan Wonton Napa ini, riwayati Imam Ad-Dirmidhi ini Karena sa'dun ma'rufan Bi ijabati dakwah Rawa Ad-Dirmidhi wa ibnu wa Hibban wal hakim An sa'din Anan nabiya Sallallahu alaihi wasallam Allah, Allahumma stajib Sa'din, idha da'aka Lalu ditunggu anak kanjeng Nabi ngomong Ya Allah Gusti jenengan sembadani dateng Said nalikane Said niku ndonga, ngoten. Dadi yen niku doane sak niku diijabahi kali kepunyaan berkah Kanjeng Nabi. Ya Allah Gusti saat niku niku ndonga jenengan sembadani. Lho ngoten. Lah mula sak bin Abi Waqqas niku termasuk salah satu sahabat 10 sing di Bebungah kaya nabi suarga nih Loh ngadeng nah, Terus uh, anggar nama-nama ini uh, Ini Ini anggar nama no, Dalan-dalan ini Ngomong-ngomong wadeng-wadeng dijiwiti Ngadeng <laughs> uh, Yang mizuna ayyu asyiru asobi ahuna bi asobi ihi Ngadeng Jadi uh, Yu asyiru ini Meres Aslinya Asyiru ini ku meres nah, Terus uh, Di Drijine uh, dricine wong wadon niku dipenyet kelawan dricine napa dricine uh, napa Usamah bin Qatadah. Lah jenenge napa? <tuh> Jiwet loh, tangane kuwi dijiwiti ngoten. <tuh> lah niki wa ilal fitnah wal fakri. Nah niki memberikan isyarah uh, bahwa napa namine Usamah bin Qatadah uh, niku terfitnah oleh seorang perempuan ngoten nggih. yu aridu aridu lil fitan lan nggih fakir matur kok sugih yo mboten ngeten lha ngoten ta umpane sugih pinggir-pinggir dalan lha ngoten ta dolok diparani wong sugih lha ngoten ta ta ngoten mboten apa mboten gudho lha nggih Nah iki menandakan bahwa eh uh, bin kotaan niki wong lanang sing fakir niki mesti berdoa ngene uh, bin Abi Waqqas niki. Lah dari hadis niki boten kenek nganiyo. Lah kono mesti didongakno wong elek kaya ngono disembadani karo Gusti Allah. Lah ngoten nangge. Hmm, nggih. Nah, eh sebab dungane al-mazlum wong sindingan niku termasuk ngapa? mustajab lah ngoten nanging. Nggih, lek terkadang bisa dadi tiyang niku apa wae wonge kok uripe kok ah iku biasa nglarani wong, sering nglarani wong lek ngono. Saling nggung prasane wong. Lek terkadang wong siji ki ndonga, siji ki ndonga, kabeh akeh sing ndonga siji-siji ora ono sing disembah. Nih lek ngoten nanging. Nggih. Artine nggih, napa nggih mboten kenek lah napa namine eh uh, dolim ngani ngaya tiang lintu. Lah nek wis kene ngene cara wong Jawa jenenge kualat niku iki kira-kira. Dadi nggih ana, wonten kualat iku mboten merga terus kok, merga dung kira-kira wong sing dingani ngaya niku elek. Terus basahe dadi wong Jawa niku kualat. Kira-kira ngoten kira-kira ngoten. terus kok malati ngono mboten. Nggih iki wong sing dingani yo bisa jadi ndonga, ndonga elek, ngoten. Ndonga elek. Ngoten. Ah, pun warwaina lan ngriwayatake sapa ingsun. Dadi zaman napa nabi sahabat niku pun sudah terjadi ngeten iki, ngoten. Terjadi ngeten iki. Ngoten. Zaman sahabat niku terjadi. Ngoten. Fi sahih Hayyima indal kitab sahih loro Bukhari Muslim an Urwata ibn Zubair Karena Sa'idah bin Zaidin saat ini Sa'ad bin Zaid radiyallahu anhu Khosomat hu ngelapur Hu ing Sa'idu bin Zaidin sopo arwa bintu ausin. Eh sopo arwa sopo arwa. Bintu ausin. Yo anak wadoni ausin. Mau tentu lagi mana cermakan. Dada Sa'ad bin Zaidin. niku ku dilapur no arwa. Arwan itu sinten anak wadoni Ausin wakila Uwaisin dikatakan Uwaisin bukan Ausin tapi Uwaisin dilaporkan saking datang sinten Ila Marwana Ibnil Hakami Marang Marwan bin Hakam nah, Marwan bin Hakam niku pada saat itu jadi eh, Nopunam ini mutawalil Madinah Wong sing wasani kota Madinah. Ngaten nggih. Yeah, okay? Dadas Sa'd binuz Zaidin niku dilapurna Arwa. Arwa niku jenenge jeneng wadon niku, Mbok Arwa. Mbok Arwa. estri niki. Nah, sinten niku? Bintu Ausin, anak wadone Berarti wadon iki Arwan iku. Okay? Dados uh, Sa'd bin Sa'd binuz Zaidin niku dilapurna Mbok Arwa dateng Marwan bin Hakam. Sing marwan nalikan, ini ku kota Medina. Wadda'at lan dakwa sopo arwa, ni anahu saatemene Sa'id -sa ibn Zaidin. Iku akhoda ngalap Sa'id ibn Zaidin, saya aning sesuatu, min ardiha saking bumine Sa'id ibn Sa'id, eh, min ardiha saking bumine arwa. Di lapurno, uh, menowo Sa'id bin Zaid, ku nyerobot tanai, lho sengotan mawon, Nyerobot sebagian tanah arwah binta ausin. Ampun. Faqala Muhammadul ing ngucap Sopo Saidun radhiyallahu anhu. Nah, Said akhir niku menantang ngeten. Ana kuntu akhudhu shay'an min ardiha. ba'dalladzi sami'tu min Rasulillah. Kola "Ma sami'ta min Rasulillah?"

Dadi ana kuntu niku bima ana makuntu ngoten Ana ora ana utawi ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku akhuzun galab sapa ingsun syai'an ing sesuatu min ardhiyah saking bumine arwa Ba'dal ladzi idhalum sausi hadis sami tukang krungu sapa ingsun min Rasulillah saking Rasul sallallahu alaihi wasallam jarine Sa'ad bin Saidin ngeten. Aku ora bakal ngalap sesuatu saka bumine arwah sak badane krungu hadis Kanjeng Nabi. Lha ngoten lho. Mosok sih aku ngalap bumine arwah sak badane aku krungu hadis Kanjeng Nabi. Mboten mboten Marwan, mboten. Ngoten lho kene. Dados begitu dipanggil Marwan niku takoni, bener dah awakmu. Kula mboten ngarap sesuatu sanga bumi nim, napa arwah sak badane kula krungu dawe Kanjeng Nabi. Kula wedi kalih kula kali kalih Nabi kula wedi. Mboten mboten nah, nah, terus pantun niku Marwan takon. Lah Nabi ngomong apa? Lha Nabi ngendi kapa? Ngoten, nggih. Kala ngucap Sopo Marwan? Ma'ing opo, samik tah, krungu sopo siro. <coughs> Min rasulillahi songko rasul sallallahu alaihi wa Lah kan krungu kanji nabi opo, kanji nabi ngendika opo. Ola ngendika sopo kanji nabi, eh ola ngucap sopo Said, Said bin Zaidin ya. Said bin Zaidin. Samik krungu sopo ingsun, rasulallahi ing rasul sallallahu alaihi Wasallam Yakulu hali ngediko sopo kaya nabi titik kali. Man utawi sabane wong. Iku akhoda ngalap sopo man. Sipron ing sakilan. Minal ardi songko bumi. Dulman klawan ngani ngoyo. Nyerobot tanay wong. Sakilan tok mawon. Klawan ngani ngoyo. Tuwi kohu. Balesan ini opo. Mongko dikalungi sopo man. Hu ing sipron. Ila sabai arodin. Tupuk ngomarang pitu piro-piro. bumi. Loh no akhirat dikalungno no, gulune ya. lapis bumi. Pitu lapis bumi dikalungno nggone no, gulune. Ngoso kula krumu ngendikane Nabi ngaten, terus nyerobot. Lha arwah, boten marwan boten, boten. Aceng, marwan ngendikaaken kala ngucap sapa Marwanu Marwan. Oh nek ngono. Wis saku gak atik golek saksi wis. Ngoten lho maksude. Wis cukup hadise Kanjeng Nabi dadi saksi. Lih, senggo, senggo nabi saksi. Lho ngoten lho. Cukup apa sing kon rumu hadis Nabi iki wis saksi. Artine apa? Marwan iki percaya penuh dateng napa? Sa'ad bin Zaid, nek Sa'ad bin Zaid niku mboten bakal nglakoni tanah arwah mergo ngamalno hadise Kanjeng. Nabi. Ngih, paham gak ten? Wih, saku orang. Bakal jelek saksi lio. Nah, buatan terus kok ditakon nih? Lah saksi mundi. Boten-boten. Boten-boten. Lah kan kurung hadis kanji Nabi apa? Boten-boten. Terus dikakan, Man akhoda shibron minal ardi, ah, Al-hadis ni kewau. Ngih. Kau nang sopo marwan-marwan. Titik kali. Nah, asaluka. ora bakal takon sopo ing sunka ing siro. Bayi ing saksi. Bak dahada ing dalam sa iki, Samita Rasulullahiy yakulu man akhadha shibran aku gak ateh golek saksi sak badane awakmu krungu kanji nabi hadis ngendikaken napa namine man akhadha shibran Faqala mongkon ning endika Saidun Said akhire Said niku duma duma elek dateng arwah Allahumma do Allah donga dhateng Allah uh, donga elek. Uh, nyuwun donga untuk marwah. donga dhateng Allah uh, Elek. nggih marwah. Marwa apa damel Marwa Allah uh, donga eleh damel Marwa ingkang lamun ono Sopo arwa iku kadhibatan wadun kang goro fa mongko micekake sapa tuan oh gak tanggung-tanggung masallah nggih faa mimmongko micekake sapa tuan basoroha ing peningale akma eh arwah ngono ya kira-kira ngeten iki kira-kira sing dituduh ngeten iki mboten kira-kira ngono mboten apa sak kedu ki mboten kira-kira wong dituduh lah terus wonge mboten lha tak dungakne notok men dungane niku nggih pun nggih Waktu halan mugi mateni sapa tuan ha arwah fi ardiyain dalem bumine arwah ngoten jenengan pateni bumine san gusti kira-kira nggih tiyang waden wis mboten babar pisan eleh niki ole ngucap sopo rawi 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 hadis Rawi hadis niki ya iku rupane niku napa namine Urwah bin bin Zubair. Rawi hadis niku Urwah bin Zubair. Fama matat mongko ora mati sopo Arwah. Hatta dhahaba singgo ilang apa basaruha peningale Arwah. Nah, lah niki fa, fa ma uh, fama hatta niki begitu meninggal niku ini orang meninggal dalam keadaan melek tapi dalam keadaan pi picek. Eh nggak fam matat hatta baba Jadi dereng sampai pecah, niku meripati pun meripat, buatin ketinggalan. Buatin. nama lan in dalam suci waktu hia utawi arwah ikutam si melaku sopo arwah fi ardia in dalam bumi ne Iz wakoat mongkon dadak tiba sapa arwah fi hufrotin fi hufrotin, hufrotin ing dalem luangan lho dadakan suwiji dina arwah mlaku nak no tegalane dadakan sapa kepreset tiba nang no, luangan mati nak no luangan <laughs> berarti dungane napa dungane Sa'ad bin Zaid Sa bin Zaid dijabai kali Gusti Allah temenan. Fama tat mongko nuli mati sapa arwah. Wal Al Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Thank بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب بدائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صغارا ولمشايخنا ومشي مشايخنا ولاستاذنا ولاستاذ يا بينا ولامتنا ولجدادنا وجدادنا ولمن احسن الينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة عجل متقين اماما اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم يا محول الاحوال حول من أَحْسَنِ حال اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم انا نسالك الهدى والتقوى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك رضاك الجنه ونعوذ بك من سخطك ونار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره سبقنا على النار وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحه اعوذ بالله من بسم الله الرحمن Nyetan anu ge pulang ge nyuwun ngapun tuh, pray terus. insyaallah Allah membincing, kemis ke hari Hale Sabtu, libur nih. Kalau pada silaturahim, nama rohim. Nawa, ngekonjak-ngekonjak alu menimba Pada istilah g penutupan kali. Kali silaturahim. alumni dibrigol kataukui macji ni deek muga <laughs> <laughs> <laughs>